Mari kita tingkatkan iman, pancen ibadah niku sing dasari iman. Lek ngomong nih Isra Mi'raj itu kan ngomong nih sholat. Da wong gelem sholat utawa ora itu kan iman apa ora. Mergo sholat itu urusane karo akhirat. Sholat niku ora urusan karo donya. Mergo sholat ki ning donya dige tuku sego pecel ya ora payu. Sing payu ki duit. Mula manusa ki ning donya repot golek. Sing kena ge tuku motor ki duduk salat. Salat iki ge tuku motor mboten kena. Lah sampean gelem salat ki mergo sampean iman. Imane piye? Lek ning donya ki sing payu duit, sok ki ning akhirat sing payu salat. Duit murah payu. The wong teko ning pengajian ki sok kena ge tuku omah nang akhirat iki. Sampeyan teko ning pengajian ki sok kena ge tuku omah. Lho lak payune ning kono ta. Sapa wonge hadir nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamru alahu arbauna baban. Sapa wonge gelem teko nang pengajian, kalau Allah besok digawe ini omah ning swarga, sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Jadi sampeyan niki ngaji ki ning kene ra payu, lek ning akhirat kena ge tuku omah. Mula gak kabeh wong gelem teko nang pengajian. Mergo ngaji ki pancen gak kena ge tuku sepeda motor. Ngaji ki kanggene sok ning akhirat. Oh. Jadi ibadah ki kanggene nang akhirat, ning donya ki ya ora patek kangge. Lho nggih to. Nggih napa nggih? Mula gak kabeh wong gelem salat, mergo salat iki pancen ya nuwun sewu ngapunten. Ning donya ki nak oleh apa-apa. Mula aja kok gathukne ibadah karo donya, ora usah kaget lek ning kalangan enek wong sregep jamaah malah melarat. Ora tau jamaah malah saw. Lho pancen jamaah iki kangge nang akhirat yo, ora kangge nang donya. Kuwi jenenge iman. Dongke. Ora usah kaget lho ning kalangan nek wong iki sregep salat duha, ora tau pedhot. Lho ngono ki nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak kok. Cek dipangan wereng pisan. Lho nyapa niki lho pancen salat duha ora kangge panen. Salat duha kangge sangu nang akhirat. Lho wong ki lek ra iman emoh ibadah, mergo iman ki apa mergo ibadah ki nuwun sewu lek ditung-itung ndak oleh apa-apa. Mung sampean seprono seprene sregep salat 5 wektu ya panggah ngene iki. Ya iya ta? Enek sing salate ki ora pedhot tapi kirene ya ora pedhot-pedhot to. Lho nggih. Lho niki lek sampean engko sadar niki ibadah ki enteng, Pak. Engko lek salat duha kok gathukne karo panen, sampe lek ora panen leren salat duha. Mutung bahasane wong kalangan, nggih. Mula mau tak ature pancen ibadah iki lek diitung ning donya ndak oleh apa-apa. Seprono sregep salat iki lho enek sing muni kula lek salat ayem paling meleleh tanggaku ora salat ya ayem kok. Lho nggih tanggaku sregep salat malah darah tinggi ra mudhun-mudhun. Sing ra tau salat ki tensine normal. Mula kula lek enek wong kalangan sregep jamaah ning masjid, kula mek mikir kowe kuat pirang tahun leh mu jamaah. Mergo jamaah iki ndak oleh apa-apa. Domongi. Jamaah iki hubungane nang akhirat. Lho wong lek jamaah yamurru ala sirati kal barqu, dawuh Nabi. Sok ning akhirat ki nguwat ning jembatan iki kaya kilat sing nyambar. Lak ning kono tekan kanggone. Mula sering tak atur ning ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Lah awakmu diomongi mek mendeli Ora kangge saiki tapi kangge iki jenenge iman. Sampe nek iman ibadah kangge sok lagi gelem tandang. Dadi bayi ning kandungan dikai sikil kanggone ora ning kandungan, kanggone sok lek wis pindah ning donya. Lho. Bayi ning kandungan iki dikai sikil ora kanggo, Pak.
Mosok ning kandungan kon bal-balan. Dikai lesan ora kon nyanyi, kanggone ki sok lek wis pindah ning donya. Salat ki ning kene ya ora kanggone sok lek wis pindah ning alam kubur, ngono lho yu. Wis to ora tak takoni kok muni. Oke. Mula bayi ki ya protes. Dah menapa kula kan paringi sikil tangan lesan kemaluan jalan depan jalan belakang. Nggih. Karo malaikat diomongi damel napa malaikat? Kula ora butuh sikil ning kandungan, ora butuh mripat, ora butuh lesan. Lah butuhmu apa? Plasenta. Basa bayi ki pindah ning donya lagi dong. Ya Allah tibakne sikilku kanggene saiki to. Tibakne mripatku kanggene saiki to. Tibakne lesanku kanggene saiki to. Jadi karo malaikat wis diomongi kanggene kapan to? Sok. Gusti damel napa kula ken salat, damel napa kula ken jamaah, damel napa ken deres Quran. Napa Ramadan kok poso? Kula ning kalangan mboten butuh kula sitok ning kalangan apa duit. Sampai lagi dong pentingnya jamaah, pentingnya poso Ramadan. Lek wis pindah nang alam kubur. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula sampe nek budal jamaah takon yu kok sregep jamaah olehmu apa? Kok sregep pengajian olehmu apa? Kok sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukman mau ngaji judulnya apa? Iki cara redaksi Quran. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Hudalil muttaqin. Quran itu sebagai petunjuk orang yang takwa. Lah takwa niku iso muncul lek yu'minuna bil ghaib. Mula lek nulis judul ki bener. Iman dhisik terus bener lek menulis lek cara kula. Soalnya redaksi Quran hudalil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib. Takwa ki muncul gene wong-wong sing duweni iman karo barang gaib. Barang gaib ki ora ketok lesane Lukman lek ngomong jenenge sok. Lek wis iman karo barang gaib karo sok lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem tandang salat. Terus lagi gelem wa mimma razaqnahum yunfiqun, lagi gelem infak, lagi loman. Wong pelit iki mergo ra iman karo sok. Mergo utek donya, aku lek ndek dhuwit 1 juta, tak sedekahne 100.000, kuwi kari 900, kuwi utek donya. Lek utek akhirat ora, wong iki lek sedekah siji sok dijoli 10. Manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing sedekah siji sok dijoli 10. Kuwi utek akhirat. Lek utek donya ya nyentil. Mergo uteke donya lek sedekah ki kelong. Nggih napa nggih? Ki wong mula cetil ki gak iso mlebu swarga. Lah swarga ki ning akhirat. Lha wong cetil gak iso mlebu swarga, Pak. Wong swarga ki nek gapurane gawedi. Ki enek tulisane anti muharramatun likulli bakhilin. Orang cetil dilarang. Ki rata-rata wong ki kabeh gak rumangsa cetil. Lek ngomongni cetil atine ki muni kuwi kenek, kuwi kenek. Padahal sing muni kenek ki ya heeh. Wong sing tak sindiri sing kono kok malah mula wong cetil ki rata-rata kuru. Lah piye wong di penyakit ndredeg kok tanggane mara kok gek golek utangan. Wis kata wong cetil. Nggih, mula wong loman iki tetengere lemu kaya Pak Camat. Nek Pak Camat iki ketok lek lemu apa loman, mergo wis gak mikir, tenang pikirane. Ya tenan. Aku winginane ngaji ning Gondang Petuk Camat Gondang. Ya tak omong ning ngene iki, mulih nyangoni kok camate. Lho, aku ora gawe-gawe wis sampean WA Pak Camat Gondang sakniki. Lek aku darani ngapusi. Tenang. Ngene iki aku namung cerita Pak Camat, kok jenengan kula keke nyangoni ora. Panitia wis nyiapi kangge aku. Lho pantes Betul aja. Benar, kula itu pagi Camat Gondang kok kian. Lho nggih, mula ibadah kini mboten kangge sakniki tapi kangge
Niku lho sing jenenge iman. Mula lek ora iman karo sok abot ngibadah. Mergo ngibadah ki lek dikalkulasi donya jan ndak oleh apa-apa. Wong kadang ibadah ki malah ngentekne duit, Pak. Lho, cobi sing wis munggah kaji jajal, kaji oleh apa jajal? Lek kupluk putih ning ngunut akeh. Mula gak kabeh wong kalangan ki sugih gelem kaji, mergo kaji ki ngetokne dhuwit. Lha lek utek-utek materi, ngetokne dhuwit. Wong enek kaji ki jenenge furodak niku 750 juta. Wis. Kuwi lek wong ora iman karo sok, mending ge tuku sawah, Pak. Tapi lek iman karo sok wedi, mergo nyapa sapa wong duwe dhuwit, cukup gawe daftar kaji ora daftar kok sampai kepancal mati. Niku dawuhe Kanjeng Nabi kon milih mati Nasrani apa mati Yahudi lho. Lak wedi to. Mula lek wong iman gak iman 750 juta, padahal ning Mekah Madinah mek 18 dina. Niku jenenge kaji furoda. Dengke winginane adik kula iki sak keluarga budal. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ya modelmu ora percaya ngono lek diomongi. Ora percaya to yo lek Musdalifah ki Mbak Yuku nu ya ora percaya sampean. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta, Pak. Ki lek ra wong iman wis ora kuat 350 juta iki kaji. Enek kaji jenenge reguler niku 20 juta antri 26 tahun sakniki. Tuh. Enek kaji jenenge amanah. Niku langsung budal murah mek 10 juta. Tapi syaratnya kudu mati dhisik. Tenang. Urung arep budal kaji wong sak kalangan diundang, jere Walimatus Safar pira biayane iki? Mulih kaji seminggu terope ndak dibongkar wong sak kalangan moro njaluk donga. Atik ngingoni karo rawon, wis pira kuwi ragate? Atik wong kalangan ki jan gregetne ziarah kaji saelep, isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Wong teko. Lho sakniki nyapa wong kalangan kok gelem munggah kaji? Mergo dodone iki enek iman, nek kaji ku ora kangge saiki tapi kangge buktine sama dawuh Kanjeng Nabi. Al-hajj al-mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Kaji mabrur ki gak enek ijole kejaba swarga. Aku tak takon, swarga ki saiki apa sok? Swarga ki besok nang akhirat. Yuh. Mula lek ngono wong iki gelem nglakoni ibadah mergo iman karo akhirat. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kuwi redaksi Qur'ane ngoten niku. Mula Qur'an ya dawuh kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Dan sesungguhnya pahala-pahala kamu semua, kilek cah pondok ngarani nggih prabot khasir inama. Dan sesungguhnya pahala-pahala kebaikan kamu semua akan dikasihkan Allah besok di hari kiamat. Tukang azan ning masjid ki sederhana, Pak. Lho nggih, wong tukang azan ning donya ki jajal tak takon, sing sregep azan rawuh niki. Aku tak takon, Pak, sampean sregep azan olehmu apa jajal? Tak takoni saiki kok, Sok. Mula ora eneng critane ning kalangan itu tukang azan royokan iki gak eneng. Sampeyan delok sing azan nak panggah kuwi. Deloken. Ora eneng wis to, mbok ning masjid endi sing azan nak panggah kuwi, kumpluke delok nak panggah kuwi. Sampeyan delok. Tapi lek Pak Lurah ngedum beras miskin, bayu sing antri ya Allah. Lha nggih mergo apa azan iki lek diitung tek donya ndak oleh apa-apa. Tapi lek sampean iman karo akhirat, ya Allah. Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi, dipastikan, direkom, ditandatangani mesti mlebu swarga. Kula sebutne loro, siji almar'atu sholihah almuti'ah li zaujiha. Wong wedok sing sholihah apik karo Allah, tur bekti karo sing lanang, kuwi mesti mlebu swarga. Api kaya apa karo Allah lek ibadah sregep sampe batuke ngecap ireng, tapi lek karo sing lanang tukang getakan, kuwi lawange swarga dikunci rapet. Sing kene lak tenan terus.
Lha pancen ya tenan saiki golek wong wedok salihah ya ngel masalah. Ibu-ibu sakmene kae iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi? Blas. Itoke nek. Itoke nek. Lek karo Pak Lurah basa. Lho, tau ditukokne apa karo lurahmu sampean? Lah suami jenengan apa to ora ditukokne njaluk omah, digawekne njaluk motor, tukokne njaluk mobil, tukokne gelang kalung, tukokne. Ora ngopo, sembarang diwehne sampean. Dik, omah sak isine PN, sawah sak parine PN, tegalan sak tandurane PN, kamar sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne. Padahal bojomu ki tenan sing dimane-mane mek sitok kuwi yo. Kok semer Pak Lukman takonono bojomu nek ngising ning kali kasih dibekem apane ya. Wis samar tutul iwak. Ngono ya kon basa ya masyaallah. Mula kula sering tak atur nih, wong wedok iki lek taat karo sing lanang, garasi Rasulullah ki tadkhulu min ayyibabin saat min abwabil jannah. Wis to mlebu swarga milih liwat dalan dia oleh dawuh Nabi. Nah tandane wong wedok salehah ki siji lek ngendikan karo sing lanang basa, mergo suami panjenengan itu pemimpin. Sampeyan basa karo Pak Camat betul karena Pak Camat pemimpin, tapi sampeyan ingat bahwa suami panjenengan juga seorang pemimpin. Lho ngono lho. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Nek nyeluk Mas, aja Kang. Kaya kancane ngarit iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng iki. Ditekek lagi mulih kek. Lho rumangsamu bojomu tekek apa piye? Apa ayah, ibu, monggo Bu, dalem ya, memuliakan, menghormati. Apa bunda, bunda, dalem Pak Nda. Kopi bunda, siap Pak Nda, lho, memuliakan. Apa mama, papa, monggo saling memuliakan. Mah dalem Pak, lho kan penak tuh dirungokne. Waduh nek sing kowenyi. Ora sugih kok mama papa. Dari masamu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacelek ora sugih ora pantes. Papamu ning tinduk nimpal letong. Lah mama mepe karak. Mama kok seneng karak. Monggo. Apa abah karo Umi, monggo saling memuliakan. Umi dalem Bang. Padahal ya nek sing protes. Lah ora kiai kok abah karo Umi. Lah mangsamu abah karo Umi apa kudu kiai to, Pak? Wong biasa ya oleh. Cuman lek ora kiai ora. Abahmu ning tinduk, abah tasik otok. Lah Umi ning ndi? Lah niki kok ngrekap togel. Cuh kere. Bu, basa nggih. Basa, kadang karo Pak Lurah iki basa melipis. Saking pundi Pak Lurah? Monggo pinarak nek karo bokonge mundur-mundur. Gek tau tukokne apa? Takoni sing lanang apik-apik, "Dik, masak apa? Lompong." Ya Allah, Dik, lompong le pakali grameh ya kari biadok kenyih. Sirmu piye? Lah wingi tak omong itu Dik, takon jangan ndok. Apa? Jangan ndok. Ndokmu lho janganen. Gek ngono kene anake. Ki anake malih ngelek pedhuk bapak iki menene. Ya, ndokmu kon jangan. Bu, basa. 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 Nomor loro tandane wong wedok salihah niku lek metu ka omah pamit. Mergo sampean duwe Pak Carik iki arep tindak ning dia pamit Pak Lurah. Kami tua iki arep tindak ning dia pamit. Lho nggih pejabat iki lek ora pamit di atasnya geger, Pak. Lah sampean iki duwe pemimpin pamit, ya kula badhe teng Peken, heeh. Ya kula badhe teng Unut, heeh. Ya kula badhe teng Tulungagung, aja. Lek aja ya aja. Dindian nek wong wedok metu kok omah gak pamit sing lanang, oh ora dililani pangeran kok. Niku wis pamit porong pengajian. Pamit, aja kaya wong genku ora tau pamit. Gelem pamit iki mergo ninggal memean. Mosok ninggal memean, yah mendung awas memeani.
Aku ning pasar sampai kudanan tak tunyo dasmu lho ya kowe. Ki wong Nomor 3, tandane ojo salihah, lek enek apa-apa tulung sing lanang dideleh ngarep. Sampeyan tuh dipimpin, suami jenengan tuh pemimpin. Sampeyan tidak berhak mengatur diri panjenengan, yang berhak itu suami jenengan. Mbak, sida nderek ziarah apa ora? Sampeyan kudu jawab ngene, "Sik, tak matur bapake cacah." Lho. Lek bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Sik. Tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Lho ngono lho. Sing lanang dileh ngarep. Mbak, sida nderek arisan apa ora? Asik. Tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Aja kaya wong saiki, Mbak, sida melu arisan sida, melu pira? 5. Gak pamit bojomu to. Alah apa bojoku manut karo aku. Lho. Iki jenenge wong wedok PKK, pekok. Lek sampean basa ning ndi pamit enek apa-apa sing lanang dideleh ngarep niki insyaallah minimal sampean termasuk orang-orang yang sholihah. Amin ya robbal. Mula sering tak atur wong wedok iki apa patek oleh to metu ka omah. Mboten oleh wong wedok iki apik ning jero omah, mergo nyapa ning jero omah golek ganjaran penak. Sampai panjenengan iki lho tenan. Oleh metu ki ya lek ngaji ngeten iki lho. Oleh metu ki lek ngaji niki lho. Mergo sing lanang ra iso mulang. Mergo sampeyan ning jero omah golek ganjaran penak, sampeyan tak amal sitok, ora usah ragat ning ganjarane gedhi. Sampeyan amal nih, endi-endi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang. Nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Lho tenan. Lha iki rombongan mulih arep nyapa iki? Arep ning jeding apa piye iki? Bayuh telu we. Pipis. Koyok roh itu. Ya, kula badhe tepekan pundi astane ya cek seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah. Lek rono umroh ragat 35 juta, haji 60 juta antri 30 tahun. Tibane sampeyan ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok tangane sing lanang diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, kula badhe pengajian, pundi astane ya cek seruput kaji. Ya, kula badhe teng peken, pundi astane ya cek seruput kaji. Bu, mangke dipraktekne nggih. Sing lanang arep budal ning kantor, tase dicepakne, tutne koemperan. Ya, nggo tase, ya niki helme, niki jakete. Ngatos-ngatos nggih ya. Ning ndi Pak Camati? Oh ngoten nggih, monggo mendetape. Anggit kula mendet amplop. Mboten Pak Camat. Monggo Pak Camat, monggo teng dalem mawon Pak Camat pun teng mriki. Mungkin malah sumuk jenengan. Niki kiai kenyeh niki. Lho nggih. Sing lanang arep budal ning kantor, Bu, tase cepakne, jakete cepakne, helme cepakne, tutne koemperan. Goyah jase, goyah jakete, goyah helme. Ya ngatos-ngatos, ngunut isane dalane rame. Heeh. Mboten usah kesusu, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Ya rumangsamu wong sugih tok. Sake karo arite cepakne, tutne koemperan. Goyah sake, goyah arite, dipeseni. Ngatos-ngatos ya lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket tok kok campur semangka to ya. Jare sampean iki ngarit apa bajing to ya. Winginane telo, winginane terong, katutan no bendina. Dosa lo ya sepurane. Pundi astane ya cek seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, dieling-eling yu pacule cepakne, tutne koemperan. Goyah pacule, dipeseni. Ngatos-ngatos iya lek macul. Wong sak kalangan kok do cerita terus jenengan kerep pindah galengan to ya.
Sawah kok nyolot tombo kepacul kok kaya ngono kuwi dosa lho ya. Sok ning alam kubur dikempit sampean karo bumi ya sepurane. Endi astane ya cek seruput kaji. Bu dipraktekne nggih. Mangke jenengan bar pengajian kundur dhisik. Teko omah lawange dibuka terus ngadeg ning tengah lawang. Ngenteni sing lanang teko. Ketok sing lanang teko ndang disambut, wahai suamiku. Pundi ya astane. Bojomu nyedhek karo menteleng ngene. Lha kok terus muni ngene, kowe bar pengajian kok edan. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Sing nomor loro wong sing mesti mlebu swarga dawuh Kanjeng Nabi, waman azana fil masjidi mim masajidillah, masyaallah. Ya kuwi wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjide Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang azan itu ngapunten ning donya ndak seberapa dinilai orang, Pak. Tapi ning akhirat janji Rasulullah mesti mlebu swarga, Pak. Mula sampeyan ning donya rasa ndaki-ndaki, wis ta sregep azan niku lho, kena digawe jaminan mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Engko azan tok. Bar azan klithik-klithik mulih. Lha jenengan apa mboten mireng teng Blitar, teng Kediri niku nembe enten geger niku. Ada sebuah makom Pak Camat di belakang masjid. Lah niku kebenarane duka, Pak. Niku kanca-kanca cerita. Nah, belakang masjid itu enten makbarah kuburan. Nah, kuburan itu harus dibongkar karena akan dibangun jalan raya menuju pabrik gula merican. Lah akhirnya ada 20 kuburan yang didudah, Pak, dibongkar. Ada satu kuburan itu sedo tahun 2000. Jadi sekitar 20 tahun lebih niku cek utuh. Akhirnya diselidiki siapa dia. Ternyata niku satpam pabrik rokok gudang garam. Loh kok begitu istimewa? Di saat mereka tidak nyatpam, niku azan teng musola, jamaah ning musola. Ini loh satu bukti bahwa tukang azan niku mboten sederhana. Ning donya mungkin sederhana tapi enggak ning akhirat. Jadi orang mulia. Mula ning donya sing sregep azan. Lah azan niki ya ora kangge ning donya, kangge sok ning akhir. Mula lek ngono ibadah ora kangge saiki tapi kangge balik ning kono neh. Niki jenenge iman. Mula nyapa ta awake dhewe iki ngapunten sering tak aturne urusan bondo donya karo urusan ibadah. Ora kiai, ora santri wis. Ora pejabat, ora rakyat. Nek ngomong ning ibadah karo donya awake dhewe kok semangatan donya iki. Awake dhewe ngapunten nek urusan donya iki prinsipe telu siji, aja sampai kalah. Kuwi prinsip awake dhewe, ndek omah aja kalah, ndek montor aja kalah. Wis prinsipe ngono kuwi. Duwe sawah aja kalah. Duwe klambi ojo kalah, duwe gelang ojo kalah, duwe kalung ojo kalah, duwe jilbab ojo kalah. Jilbabmu apa yo robani, tek kula robina. Ora gelem kalah. Yo aku tas tuku lemari es piro, 1 pintu murah, larang tekku 2 pintu. Kono nyaut larang tekku yo 3 pintu. Mburi kono bengok larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe lek urusan donya ki ojo kalah, sembarang ojo kalah. Tapi bosok urusan ibadah, kenapa ya prinsip ini tidak dipakai? Roh tonggone sregep jamaah iki domblong, kok ora yu lek budalmu bar azan. Aku ojo sampai kalah, sadurunge azan aku kudu budal. Enggak ada prinsip itu. Enggak enek. Roh jamaah ning masjid Muhajirin iki ruwame ning ora mikir piye amri aku jamaah. Lho kok mikir ngene yo. Sing jamaah kok akeh ya ngono iki cara didoli weci ora ya luwaris ning kono. Mikire weci kok malah. Dadi awake dhewe ngono kuwi, Pak. Urusan donya ki aja kalah, tapi lek ibadah gak duwe. Roh tanggane sregep poso sunah. Pendak sawal nyawal, pendak Senin nyenen, pendak Kemis ngemis domblong kok ora. Ya lek kowe sregep Senin Kemis ki laku aja sampai kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan Tasyu'a, Asyura, Tarwiyah, Arafah. Aku kudu poso, gak. Lek donya ojo sampai kalah, lek ibadah prinsip ini dibuang di pantai selatan. Nomor loro, awake dhewe urusan donya duwe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Ngapunten. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil, duwe omah ning Kalangan tuku perumahan nang ngunut tuku perumahan nang
Blitar nang Blitar tuku perumahan nang Malang. Wes terus pengen tambah. Lek urusan dunia pengen tambah terus. Di sawah cengal 100 pengen 200 200. Duwe toko laris nang Kalangan buka cabang nang Ulut buka cabang nang Arjo ning pundi niku jenenge Rejo Tangan terus nang Kademangan terus. Mula sama tak sanggup nek ning Indonesia kene Indomaret, Alfamaret. Ya ngene iki manut iki. Lek donya ki pengen tambah. Sampai ngapunten Pak Camat, pegawai negeri ki lho jenis setahun 12 wulan. Digaji ping 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki opo enek lho bulan ke-13. Kok enek lho wong ra nyambut gawe digaji ki. Wis digawe gaji ke-13 njaluk neh ke-4. Yaitu karakter manusia iki. Dilungkas lek njaluk neh gaji ke-15. Wong jenenge lurah iki jabatan 6 tahun ya demo nang Jakarta. Ya njaluk tambah 2 tahun. Ya ngono kuwi menungso iki urusan donya pengen tambah. Tapi bosok urusan ibadah kenapa kita ndak punya prinsip ingin tambah? Sing gak tahu jamaah ning masjid kok terus nambah jamaah ya ora iki. Ora jamaah ki tenang. Sing ora tahu tahajudan kok pengen nambah tahajud sing ora duhan. Sing ora tahu maca. Sawake dhewe ki urusan ibadah wis gak tahu pengen tambah. Ya wis tenang. Lho nggih to. Mula sampean delok yo sing jamaah ning Masjid Al Muhajirin iki. Wedoke lak panggah kuwi. Wedoke yo papat yutun yujah yusri yujem ya mek kuwi we. Ora tambah, Pak. Lho nggih. Ora iso maca Quran terus pengen ngaji Quran. Yo tenang ki awake dhewe. Walah yo. Dadi wong Islam kok ora iso maca Quran. Gek dawuhe Kanjeng Nabi wong belajar ora ning telate maki tuwek. Panggah diwajibne belajar. Lah iya to yu, terus piye penake? Apa ning masjid dianekne TK to yu? Apa kuwi taman kawak-kawak? Wong sepuh-sepuh dilumpukne, engko matur ning pengurus takmir, piye lek digolekne ustaz sing sepuh-sepuh sing urung iso ngaji, mak-mak ayo nglumpuk ning masjid, pendak malam Rebo, maghrib sampai ngisa, dah nih mulyani. Pendak malam Rebo Masjid Muhajirin rawame ibu-ibu nglumpuk, belajar Quran dari dasar orok fatkah, ro, atak kasro, diwaos, jemblem. Ya tenang awake dhewe. Lah urusan donya gak tambah susah, lah urusan ibadah gak tambah iya. Ora susah. Nomor 3. Urusan donya iki di prinsip apa? Selalu betah. Wis tak lek ngomongne donya iki betah jenenge sawah lho budal peteng mulih peteng lho ya betah. Jenenge buka toko leket bar subuh sampai jam 10 bengi iki ya betah. Jenenge omahe ngunut iki dines iki ning Blitar ning Selorjo perbatasan karo Malang. Ben dina nyange nek sak jam setengah ya betah. Itu urusan donya ki betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam iku kudu ngisingi diempet. Betah masyaallah. Saking betahe saiki ning Indonesia iki nek toko jenenge toko Madura, Pak. Niku nyambut gawe iki 24 jam. Lho, sama celak toko Madura ki buka 24 jam. Ya Allah. Urusan donya ki manusa jan masalah betahe. Sampai ning Malang nek toko Madura ki tulisane ngeten, toko Madura buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari, ora jan edan iki. Masya Allah. Jadi awake dhewe nek urusan donya betah. Tapi bosok urusan ibadah kok gak dibetah ya. Jenenge deres Quran 5 menit mripate diucek ra betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen. Kae lho sikile teko slonjor ora patek betah. Kuwi deloken kuwi. Teko slonjor, karo dipuwijeti. Aku mau teko ki lungguh ki jejeg. Ngene iki lho jek pirang menit wis mulai doyong-doyong ngene. Wis ora betah. Lah ngono ki ora betah ya meneh ngono. Ki panitia. Lho nggih. Lek urusan donya betah, tapi lek ibadah kok ora betah awake dhewe iki. Nggih napa nggih, Bu? Lho jenenge ngrungokne son horeg iki lho mulai jam 12 awan. Sampai subuh lho kupinge ya betah. Enek wong darus lho punjul jam 10 wis kewenyih. Iya apa ora?
Lho lek ngrungokne son kuat kudune lek ngrungokne wong darus ya. Lho yo ngono ki manusa lek urusan donya betah. Tapi bosok urusan ibadah blas gak dibetah. Jenenge ning ngunut nenek Agustusan gerak jalan. 10 kilo ki yo kuat. Yo betah. Lah omahe karo masjid mek 10 jangkah ya ora tau nyang. Wong e teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos e kuplukku ngawur e. Lho padahal sampean gerak jalan iki lho mlakune ditata. Musuhe sikil iki. Gerak jalan ki ngene yu. Sampean ngene iki rasa. Lho 10 kilo iki lho mlakune iki ditata kon tertib ya kuat. Omahe karo masjid mek 10 jangkah padahal mlakune iki bebas karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Lho ya penak to. Jenenge melu karnaval lho macak manten. 10 kilo iki lho roke cupet ya teko nggen iki. Padahal lek mlaku mek kenduk. Lho mek karo masjid mek 10 jangkah ya ora tau nyang. Alasane men setahun. Ki menstruasi apa mencret. Loh, lek gerak jalan kuat, karnaval kuat, mesti lek jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Loh. Awake dhewe gak tau jujur karo Allah. Loh aku gak nglarang, monggo. Monggo sampean melu, monggo. Tapi lek ngono ki kuat ya kudune ngene iki ya kuat tok. Mergo ya pancen ngibadah ki pancen urusan sing ra betahne. Mulai nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem ora payu. Wis to masjid Muhajirin sok nek tarawih kok Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar iki. Ngapa bro kere men lek imami kalem renek tajilane pisan. Wis jajalan. Mulai sing laris lak sing musala cilik-cilik sing bismillahirrahmanirrahim tapi waris marane. Lho nyapa to wong NU ki lek tarawih cepet, pancen NU ki tarawih 23. Mula titik eding ulama NU kuwi aja kalem-kalem nemen mergo 23 rakaat. Ngono lho. Yo lek dulure awake dhewe Muhammadiyah kuwi mek 11 sak witire. Cara kalem lah yo memper wong mek 11. Tapi kula panggah milih 23. Lah nyapa lek bener 11 tek kuturah 12. Lek sampean 11 terus ning kono sok ben 23 golek ning ndi kurangane. Tuh nggih. Ning kene 23 mau 11. Nah, 23 dene sok bener 11 turah 12. Kena dikekne tanggane sing ra traweh. Niki wong Muhammadiyah cangkemmu ngono. Gila juga ning YouTube Muhammadiyah pra yo pewegel kuwi kowenyeh wong kuwi. Lho nggih. Mula jeneng Nabi ki nate duka, Pak. Ketika imam setelah Fatihah lha kok maca surat Al-Baqarah to, Pak. Kowe iki piye to? Kowe gak ngerti ora lek ibadah ra betahne. Kowe gak ngerti kowe selak ning sawah, selak nang kantor, selak nang pasar. Selak ngedusi anake, selak ngeteni sekolah anake. Ora ngerti apa piye? Nggih, Kanjeng Nabi mboten nate marah ketika imam bar Fatihah maca qul huwallahu ahad. Mula bahasane Anwar Zahid qul huwa elek. Nggih pancen ibadah ki ra betahne. Nggih napa nggih? Enek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa. Ku sing mburi lak bengok, amin. Amin. Yi berkate selak dinteni yi. Amin. Mula dadi kiai ki aja sak eneke donga kok waca, mesakne iki lho sing ngamini iki lho, kuweju tangane. Mula kula nate maos ikhya niku. Imam Ghazali iki dawuh, wong ki lek ndonga dawa wong ngapunten, iki ketok bodhone. Mula kiai-kiai kula teng Jampes Kediri ki tak ngen-ngen, kok gak enek sing dawa ya lek ndonga. Tibane kula satu hari jumpai keterangan teng kitab Ikhya. Oh walah. Mula kula ki lek ndonga ya ora tau dawa, Bu. Enek kiai lek ngimami tahlil sawi. Ngono kuwi gek tekone keri kiyaine. Sing teko dhisik lho, dheke teko batin padha mudyar dheke teko iki lho. Wis mari jam pira iki ngono. Lha pancen ibadah ki ra betahne. Ngono lho. Nggih napa nggih?
Bu, nggih napa nggih? Mergo ibadah ki ra betahne. Mula winginan sok ben lak geger ning Blitar iki. Ning TV-TV lak geger. Ada tarawih tercepat di dunia. Pondok mantenan niku lho. Lha pancen niku lek ngarangi biyen, jaman biyen niku menurut kula, insyaallah nate didhawuhi kali Gusti ya nek gak salah. Pancen dulu ki teng mriku niku wong kok arep jejak tarawih, salat wajib ora gelem kok. Ayo traweh, cara kiai biyen. Ayo traweh moh. Ih traweh 23. Gah, tak cepet nih, ekspres iki. Iki banter iki. Akhirnya terus gelem taraweh. Itu hanya solusi agar manusia iki ben gelem ibadah timbang blas. Sing penting taraweh enggak menabrak syarat rukunin salat selesai, Pak. Wah, niku wis diomong lho, aku sing enekne taraweh cepet ya alumni Lirboyo. Niku yo alim alamah, mesti kan gak sembrono to. Tapi hari ini dikritik habis-habisan. Mosok wong wis akeh sing taraweh, mereka mengkritik. Lho itu hanya solusi, ngoten lho, Pak. Tapi saiki dikritik taraweh ngono-ngono lho, pancen ibadah ki ra betahne kok. Wong kula niki ngimami teng masjid Paitan kula ngoten. Kiai niku mun sepuh umure 85 tahun. Lek enten kula mboten purun disukani kula. Akhire traweh gentenan kali kula. Lha kene sing arep traweh nginguk sik kok. Sing imami ning enom mau ning nuwek. Nek ketok ning nuwek lha kok kabur to, Pak. Ya, Pak. Mula traweh iki ya nuwek minggu kekalemen tak minggu. Lho pertanyaannya nyapa wae dhewe urusan bodo donya semangat, urusan ibadah gak semangat. Iya, mergo urusan bodo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar. Iki jenenge iman. Jenenge iman. Taraweh. Jenenge diundang genduren lho 7 kilo udan deres campur bedek kilo nyang. Padahal 7 kilo, Pak, campur bedek udan deres lho budal. Mbosok jamaah iki lho. Mek 7 jangkah lho gremes ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate tuh. Nyapa jenengan ning sawah betah mergo sampean nandur pari saiki panen. Nyapa sampean buka toko betah, buka toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh bathi. Nyapa omahe kalangan dinese ning Blitar wadohnya mergo dadi pegawai negeri saiki bayaran. Dadi lek urusan donya karo Allah dibayar kontan, tapi lek urusan akhirat awake dhewe kon sabar. Ora dibayar saiki tapi dibayar sok. Terus sampean usul, "Oh alah Pak Lukman lek ngoten jane sing penak ngibadah dibayar saiki ae." Ben semangat koyok nyambut gawe. Akhirnya tak usul nih malaikat enten usulan king kalangan ngunut ibadah kan bayar saiki. Kersane semangat koyo nyambut gawe. Nggih. Ya sik tak matur nang Allah, akhirnya diatur nih Gusti enten usulan king kalangan ngunut ngibadah kan bayar saiki. Allah jawab, "Lho lek dibayar saiki donya yo mandek no." Mila Gusti wis ngene ae dibuktikan. Tok tak bayar ning donya. Apa? Salat. Umumno sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah enek duit 100.000. Akhire tenan jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing warga Tulungagung ingkang purun salat dibayar kontan tengandhap sajadah enten yatra 100.000. Sampai mireng Pak, sampai mireng Bu, isuk budal ning masjid Muhajirin. Teko masjid salat sunah tahiyatul masjid, 2 rakaat salam, buka sajadah. Lho kok oleh 100.000 tenang. Mari ngono sampean salat sunah fajar utawa qobliyah subuh, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bar ngono dikomati subuhan, 2 rakaat salam, buka sajadah. Lho kok oleh 100.000 neh, Pak. Sampai budal subuhan mulih nggo duit 300, mak cah-cah 300, wong loro 600, kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dera ning sawah ra kere salate oleh duit. Sing duwe toko tutup, nyapa yo tokomu tutup ora kere salate oleh. Sampai camat ngunut mengundurkan diri. Enten apa Pak Camat kok mboten kersa dados camat ora kere. Aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki. Sing dadi pedagang leren, petani leren, sing dadi pegawai negeri leren.
Dadi polisi leren, tentara leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong mek mula salate gak dibayar saiki karepe Allah donya ki ben berjalan normal. Loh dibayar saiki penceramah leren. Napa iki diundang ning kalangan ranyang lek panitia lali nak oleh apa-apa. Karuan nyolatne oleh duwe. Lho. Mula ibadah ora dibayar saiki donya ben berjalan normal. Jangan nanti miring tuh Pak. Teng Malang itu enten kecamatan namanya Gondang Legi. Di situ ada pengusaha, masih muda, pengusaha rokok namanya Sayap Mas. Niku lomane masyaallah. Diumumne sapa sing gelem taraweh nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger tak mau. Lah piye masjid musala sandingin tekjik kok. Kabeh do taraweh rono lah oleh sampai polisi ki akhirnya karo polisi dipenging Pak. Karena apa? Jalan raya ini mau macet Pak. Oke sing taraweh. Akhirnya dilereni. Lho niku mek 50.000 lho dadekne geger tak wong. Wong sampai kula meh budal rono. Lah mobil kula tak isi wong 8 sedeng lho Pak Samad. Niki lek wong 8 pernah 400, solare 100 pernah jek turah 300. Didom cah 8 pernah jek lumayan. Akhirnya leren. Lho ibadah ki lek dibayar saiki leren donya iki. Nomor loro, nyapa to ibadah gak dibayar saiki tapi dibayar sok. Mergo lek dibayar sakniki jenengan ra duwe nggen, Pak. Ndak punya tempat sampean taruh mana. Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulai Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara sampean pendak Jumatan dibayar kontan oleh unta sitok, sak wulan 4, 10 wulan 40. Terus aku takon kok deleh endi? Wong lemah ya mek sak encepe omah. Dititipne tanggane Pak Lukman, tanggane ya akeh untane. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Iso wong kalangan mlaku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok. Hah? Genah apa ora? Iso sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke Cacah, arep ning dia Jumatan. Ora usah budal nyapa golek suket angel. Sing nimpale tong ra. Tenan Pak. Iso Pak. Mula sampean ning donya iki ibadah ora dibayar saiki, lek dibayar saiki gak entuk nggen sampean gak duwe nggen. Mula sampean sregepo Jumatan karo Allah wis disiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal kletong pisan, ora saiki tapi wis dibayar saiki apa sok? Nanti ya dunung. Gelem cara dibayar saiki. Kok wah. Iya andekne ya genah. Piye dibayar saiki? Wis anggap piye nimpal tong. Lah nek hadis sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge salat subuh. Jenenge qobliyah subuh. Iki hadis iki sering dipamerke ning WhatsApp. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge salat subuh, enek sing dawuh qobliyah subuh, enek sing dawuh salat sunah fajar. Kuwi tak duduhi yo ganjarane. Kuwi ganjarane dawuh Kanjeng Nabi, khairum minad dunya wa ma fiha. Luweh apik tinimbang donya sak isine. Luweh gede tinimbang donya sak isine. Nek dibayarnya iki kok neleh. Wis genah apa ya? Dibayarnya iki apa, Cuk? Dibayarnya iki apa, Cuk? No, nek dibayarnya iki ndak duwe Cuk ya. Mulangko mulih wiritane kuwi ae. Cuk. Cuk. Aja dikek ijan lho. Cuk, ngono tok, aja tambah ijan. Lha tenan. Mula orang ibadah ki ning donya mungkin gak rugi, rugine ki sok yo. Rugine ikilah sing jenenge sing iso bangkit ning ibadah. Niku jenenge iman karo sok. Pilih. Mari kita tingkatkan iman, terus muncul takwa kepada Allah. Wong dosa ki ya ora disiksa saiki, ya sok.
Lek disiksa saiki ya geger no. Wong enek keterangan lamun neraka ki bolong sak dom. Niku donya sak isine kobong. Lah lek saiki nek wong selingkuh disiksa saiki, lah sing gak nyelingkuh ya katut. Mula sing tukang maksiat ya ora disiksa saiki tapi tuk. Mergo lek disiksa saiki kancane iki lho sing gak katut nyiksa. Lha saiki nek wong sapa wonge ngentit nalikane rewang. Kuwi tangane dibong ning neraka. Yo. Lah kancane sing ndak ngentit ya katut kopong. Mula sing tukang ngentit iwak lek nyiksa ya tuk. Mula wong iki lek iman karo sok gak wani rewang mulih mbekem Nagosari. Ya ning donya bati tapi sok jeleput. Enek sing rewang tukang ngentitan. Wong iki nggih kacamata apa ora? Aku winginane muni wong iki nggih kacamata apa ora? Lah kok sing nggih kacamata cowok poti kabeh. Bu iman nggih. Iman karo akhirat. Yo nggih to. Pun sing nomor loro. Sing bangkit nih awake dhewe ibadah ki jenenge iman. Sing nomor loro. Piye? Ping pira? Nyapa to sak sirku to? Muni telu, ndak nyangoni utul. Nek utul ya nyangoni. Ora rabu aku ngaji ki ya ora niat golek donya, golek sok. Ngono ngaji ki ya paedahe sok ora saiki ngono lho. Dadi mau aku mulih gak sangoni ora masalah aku ngaji niat golek sok. Tapi lek kok undangnya paling gak neko aku. Ngene lho, sing marakne awake dhewe gelem ibadah siji faktor iman. Faktor iman karo akhirat, iman karo sok niku sing pertama. Sing bangkit ibadah sing pertama niku iman. Mula judulnya kan iman. Sing nomor loro, sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki apa? Adanya keyakinan bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Mergo akeh wong ora, mergo Kanjeng Nabi dawuh, sing marakne manusa ki abot ngibadah, iki kebujuk karo donya. Sehingga enek wong ki ning sawah ra mule, nang toko ra mule, ora Jumatan. Jadi kebujuk karo donya. Lah kita diajarkan karo ulama, kalau dunia itu bukan tempat bahagia. Dunia itu tempat masalah. Lamun awake dhewe ki ning donya srewegep nyambut gawe orang ibadah, ora lek nemu bahagia. Wong donya ki cara kok glintiri dadi pil kok untal. Duduk panggenan ora panggap donya ki panggenan masalah yo. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak. Ra duwe duit, kakean duit. Lho. Duwe motor loro karo motor telu niku masalah gede motor. Duwe mobil siji karo 5, masalah gede mobil 5. Semakin kita punya harta, semakin besar masalah yang kita hadapi. Kula winginane ngaji teng Kediri wangsul jam 12. Liwat omah gawedhe apik. Lah kok enek wong wedok iki bengi ki lho nutup lawang. Nutup pagere sakmono gedine iki. Aku mbaten yo ngono kuwi lho, omah iki lek gedhi. Malah masalah. Iki lek sing kere-kere ra nutup pager, lah ra pager. Sing kere-kere iki wis turu, sing sugih lagi nutupi lawang iki. La ilaha illallah. Saya gedhe omahe, saya gedhe masalahe. Jadi dunia semakin banyak semakin masalah. Dunia itu bukan tempat bahagia. Dunia itu tempat masalah. Kanjeng Nabi tidak pernah mendoakan pernikahan bahagia. Sama delok redaksi ini. Kanjeng Nabi lek ndongakne wong rabi barokah. Barokah itu tuh bahagia, barokah kita tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, basa wis rabi salat. Lha iki lho barokah. Sadurunge rabi gak melu yasinan, basa rabi melu yasinan. Sadurunge rabi gak Jumatan, basa wis rabi Jumatan. Iki jenenge barokah. Sadurunge rabi enggak nutup aurat, basa wis duwe bojo nutup aurat. Barokah. Dadi wong rabi ki sementing barokah. Sadurunge rabi tukang tuku nomor, basa wis rabi bandar. Kuwi jenenge kowok. Lho nyapa kan Nabi gak mendoakan dengan bahagia, pancen donya ki di tempat bahagia.
Mulai nek dawe ahli hikmah salah satun la buddha antas takira fitihnik. Enek perkara telu sing manusa ning donya gak iso menghindar. Satu apa masalah? Wis donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal yo ora entuk bal kon nguber bal, bos entuk bal kon ngoperni kancane iki lho. Delok lek kerenggosan nguber bal tak nggih dicekel digo mulih nang unut malah heng. Mari dioperni lak duber neh. Engko tak seneni lek kok uber nyapa mau kok operne aku. Wong iki tak usule bal-balan tahun depan anggotane kan 11, nggawa bal 11 sae penak. Sampe delok bal-balan iki. Mula wong kalangan tembungne urip ning donya ki sawangsi. Lho. Urip ning donya kaya godhong suruh, siji halus siji kasar nek kok geger padha pahite. Ora sah melek karo tanggamu tumpakane pajero kuwi ya wong duwe masalah. Rumangsamu sing tumpakane pajero wong ayem kuwi wong kemeng yu, wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu ki wong kemeng liwat, ki wong kemeng liwat. Lho tenang. Sampeyan iri karo tanggamu sing rumangsane jenengan ayem, tak duduhi. Demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, cuman sampeyan ndak ngerti. Yo, leren lah iri karo tangga, leren. Leren. Tanggamu ki sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Maki Pak Camat yo de masalah, rumangsamu ayem, lurah de masalah. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah. Pas dadi lurah ya, bar dadi lurah ya. Sampeyan arep daftar tentara ki wis masalah, Pak. Pas dadi tentara ya masalah tok. Arep pengen nang Korea wis kangelan, teko Korea kangelan neh. Ya iki donya. Jadi kadang-kadang tak ngen donya ki golek barang kangelan dengan kangelan. Arep dadi tentara ki kangelan, Pak, sing daftar ribuan. Sing katut mek titik, mbosok katut dadi tentara kok angelane dikon plowah ya ndak barbar, Pak. Arep dadi camat ya Allah, wis dadi camat masyaallah masalah. Lah nggih, Presiden Indonesia anu Pak Camat. Semua akan berhenti karena masalah, Pak. Pak Karno dicepot mergo orde lama, Pak Harto orde baru. Mbosok ngono diganti Pak Habibie punya masalah ngecul nih Timur. Bareng ngono Gus Dur. Masalah Idri difitnah, kena kasus Brunei Gate. Terus masalah sampai Pak Jokowi arep dadi presiden masalah, bar dadi presiden ya masalah. Wis leren dadi presiden sampean delok Pak Jokowi. Gemberah karo jenenge Roy Suryo. Lho dituduh ijazah palsu, padahal sing ngetokne ijazah muni asli. Ayo piye sampean? Sampeyan alumni SDN 1 Kalangan. Kayak dituduh ora alumni kono sementara SD ini ngomong, "Nggih, niki murid kula mbiyen sekolah teng mriki." Dik panggah Roy Suryo ngengkel. Iki wong-wong tak omongi lek legalisir aja ning sekolahan gini Roy Suryo aku ngono. Sama nek pengen takon ijazahmu asli apa ora takon Roy Suryo. Lho alumni UGM wis sepakat ngomongnya ijazahnya dari sini, kuliah di sini. Ya ngene iki donya ki Pak Jokowi ya wis ngene iki, donya ki masalah tok. Maki kiai masalah. Ngene iki mikir engko oleh berkat apa ora. Lho masalah. Oleh berkat engko sitok apa loro. Wong kadang iki panitia ya gregetne wong aku nggawa sopirku ya ora diwehi. Heeh. Lho engke Pak ngene iki ya mikir. Ngono ki tak delok ning garasi loro no, ayem supirku ya oleh. Ngono anggit mulai nyitoknya aku ya ndak menak. Sopirku gak tak mehi yo piye tak mehi kok entek. Ya masalah, Pak. Ngene iki kok nyindir panitia ora. Soale enek daerah-daerah ngono kuwi. Ya enek sing ngowahi berkat ki, "Yi niku supire niku jeneng ngono kuwi ya enek." Wong sopirku disangoni ya biasa kok. Heeh, karo panitia. Heeh. Tapi ning kono-kono kene beda. Ngene iki ya masalah. Wong aku ya tau entuk masalah, entuk berkat ki loro. Tak angkat ki bobote padha, wong mesti ki sitok tek supire, sitok tekku. Tak kekne iki sampean iki aku. Matur nuwun Pak Lukman, heeh mulih supir kula. Kula mlebu omah dibuka karo bojo kula, lah kok mek sego tok.
Lho bah kok mek sego tok. La ilaha illallah, berarti ingkunge digawa supire. Oh alah panitia, panitia. Kok kadung kiai apes masalahnya kok koyok gini aku ngono. Akhirnya sesuk sopirku tak takoni, wingi berkate apa? Halah namung ingkung, segone nggenku aku. Lha bagi kiai yo ndek masalah yo. Tuh ki pancen donya ki panggenane, Mas. Lho nggih ora ndek anak bingung, drelek ndek anak ayem. Dokter kandungan sak Tulungagung ditelepon di WhatsApp sakne resep ditebus. Mangga ndak meteng golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng. Sore Gunung Kelut ndak meteng. Karo Pak Carik didhawuhi dukun ampuh ning ngisore Gunung Merapi niku lho, Bu. Mlewayu rada keprucut Mbah Marijan mati. Akhirnya dia anak tenan ayem. Ya Allah, anak nggodho terus kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon melu selawatan moh. Ya Allah, kon nyambut gawe moh. Dino-dino mek glegeken. Adile apuk. Ngombe apa lho? Opi miying. Enak le, enak mak njaluk make pekok. Nek gabah dul gabah, nek deli dul deli, nek wah wis mumet ngrasakne anak. Ya ngene iki donya yu. Donya iki duduk panggenan ayem, donya iki panggenan Mas. Sampeyan eling-eling. Ayem ki ning swarga, Pak. Sampeyan ning swarga ayem. Swarga kira nek wong mati urip terus kok. Ora nek wong lara waras terus. Ora nek wong susah ayem terus. Ora nek wong tuwek enom terus. Swarga. Wong ning swarga ki sok wong paling ndek-ndeke nikmat swarga niku Pak Camat. Wong sitok ki duwe pembantu 300. Tiap hari nyediakne utawa nyiapne daharan 300 porsi, satu pun tidak ada yang sama. Nyiapne 300 minuman, satu pun tidak ada yang sama. Kuwi nikmat paling ndek nang swarga. Wong sok ning swarga ki enek mendung putih yo. Bendina mlaku. Gek muni ngene mendung iki. Pengen apa? Nota. Sampeyan muni rujak, ceblok rujak kuwi. Sego tahu, blok sego tahu. Lalapan Lamongan ceblok. Wah, tenan. Tenan yo. Nek pohon iki jenenge tuba. Niku pohon tuba niku lek dibuka, Pak. Sedaya kepinginan jenengan ada di situ. Wah, lek swarga wis masyaallah gak nek wong susah. Ngono lho. Mula donya diciptakan sebagai tempat masalah, surga tempat nikmat. Lho wong lanang esuk bojone 73, Pak. Sing 72 bidodari sing sitok bojone dhewe. Sapa kok mbatin? Apa kuat? Sapa sing muni ngono? Pak, sok wong lanang ning kono sedina ki ya uuk ping 100. Tau, lho sapa muni apa kuat? Yo rungokno. Sok ning kono ki manusa ki dhuwure ki 28 meter yo. Ambone 3,5 meter. Lah terus anune pirang meter? Winginane nek sing muni lho berarti lek 28 meter ya sak wit kambil Pak Lukman. Iya. Dadi dhuwure sak wit kambil, ndoke kuwi sak kambil. Wes terus anune pira jajal? Lek ndoke sak kambil pira? Lha tenan kok yo kuat. Yo, sapa muni sing kuat emang? Terus sampean batin, nah terus nek ku tak kira gak wani nerangne aku. Isin aku. Dadi nek soal donya ki panggenane masalah. Maksud kula ngeten, Pak. Lek awake dhewe ning donya ora ngibadah ayem, ya ora sah ngibadah. Wong ning donya ora ngibadah ki lho ya masalah. Lah lek terus wong kalangan ning donya ora ngibadah masalah. Lah sok lak nang akhirat terus masalah neh. Lah terus kapan temu ayem? Lho lek awake dhewe ning donya ora salat ayem, ora usah salat, ora salat ki ya mumet. Takono tanggamu, yo sampean gak salat ngene iki ayem. Ya ora ya masalah tok. Lah kowe salat apa ayem? Ya ora. Lah ya padha to, padha. Aku sregep salat di masalah, sampean ra salat ya di masalah. Lah terus bedane sampean ning donya gak salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lek aku yo ning donya ndek masalah.
aku ngibadah. Insyaallah yuk aku sok ning akhirat gak ada masalah. Jadi wong ning donya orang ibadah ki rugi. Mergo orang ibadah ya ora penak. Wis melarat gak salat. Lha terus nemu ayam ki lho kapan? Wis melarat gak salat terus ayammu ki lho kapan? Melarat gak nyolat terus ayammu sesuk tanggamu sing ra salat bengok ana yo. Melarat gak nyolat terus ayammu lek wong nguber mlu ayu-ayu. Loh, lek melarat sregep ngibadah, iya to ning donya masalah, tapi kan ning akhirat insyaallah gak masalah to. Wong donya ki dibelani ya paling suwi-suwi dak tahun kok dawuh Kanjeng Nabi. Lah, Kanjeng Nabi ki dawuh akmaru ummati ma baina sittin wa sab'in rata-rata awake dhewe ning donya ki swidak sampai 70. Punjul teko 70 enek tapi titik. Dan hari ini golek umur swidak wis angel. Ayo kabeh duwe HP ketiken. Penduduk usia rata-rata penduduk Indonesia mulai dijawab karo Badan Pusat Statistik. Rata-rata kepala 4, kepala 5 wisan. Lah ning donya ki sakmu kok sampai ngorbakne sing sak lawase kan yo masyaallah. Lho golek umur swidak wis angel yu. Ayo jajal tuku buku kosong terus ke ana judul usia tetangga kanan kiri. Catetan lek ngisore swidak. Aku nyateti tenan, tangga kula kidul umure 16 tahun kelas 2 SMA. Kena penyakit lupus pengeroposan tulang, meninggal. Rodok dawa 31 kuli toko bangunan, 37, 44, 46, 49, 32, 38 mudhun neh 36. Nggo 52, 56, 58 mudhun neh 56. Golek umur swidak wis angel saiki. Sampeyan dadal ngitung selebritis sing umure dawa sapa? Mulai ini ke Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Julia Perez. 6. Ngapal mbedino ndelok TV kok. Lho mangsa nek kiai wiritane, ndelok TV barang. Aku emang kiai jujur ngene iki wong ayu ya nah. Aku yo maten koncone copo. Dengke sampean terus jenenge Dokter Os. Sing dhuwur, putih, ganteng. Mati umure 39. Preti, ndek lemu 35. Garwane Naswa Shihab 48. Dereng dangu Mpok Alpa 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Selebriti sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok. Artinya apa Pak? Dunia ki kok belani lah. Sekarang golek umur swidak wis ewet, wis muga-muga sing rawuh panjang umur barokah. Artinya apa? Kok enek wong ra ning sawah iki kok sampai ra Jumatan. Apa sawahmu kok garap sak lawase to? Kok enek wong lunggoni toko sampai ra Jumatan apa tokomu ki sak lawase to? Sing lawase ki nang akhirat. Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang Bu, ibadah nggih. Artine donya kok bilane iki ya wis ngene iki. Ora nemu penak, ora nemu ayem. Ayem ki ning suwar. Kula sing gumun ning kalangan enek wong duwite akeh, mobile apik. Omahe yo apik, sugih. Salat lek ora jamaah ra gelem. Salat 5 waktu mesti jamaah. Qobliyah ba'diyah, runtut tahajudan gak pedet, duhaan ra pedet. Salat ki lek maghrib gak mulih tembus isya, Pak. Jumatan jam 09.00 budal, Pak. Wis ning kalangan sugih sregep ngibadah, terus kula batin, lah kowe Lukman menang apa ning? Lho gitu, Pak. Lho ning Selapura iki mboten pamer enten, Pak. Krungu adzan tokone tinggal ngalih, Pak. Usahane tinggal ngalih, tinggal jamaah, Pak. Lho nggih, jamaah 5 waktu ra pedhot. Jumatan iki wong-wong cerita. Niku lek Jumatan jam 09.00 bidal, Pak Lukman. Kula mboten sengaja ning pasar Selapura, pas jam 09.00 dina Jumat dhek budal. Subhanallah.
Mobile Pajero, mobile Camry, omahe tingkat 4, Pak. Lek jamaah ra tau pedhot. Sugih sregep jamaah, donya barokah, akhirat ya sing melas iki melarat, enggak dolat. Terus ayemmu iki sing melarat gak salat ora batin, cangkemmu omong apa? Lho awake dhewe lek melarat tapi sregep ibadah kan gawe gampang-gampangan ning donya ora penak kan sok ning akhirat Bu, ibadah nggih. Mergo ora ibadah ya ora wis. Lek ning donya ora penak, sok ning akhirat ora penak neh lho terus kapan nemu Lho nggih to, Pak. Enek bocah nyambut gawe rekoso, melu bakul kayu niku Pak Camat. Lek budal jam 7 isu, wis negori kayu kangelan. Bahkan winginane niku kecelakaan meh ninggal, Pak. Kula wangsul ngaji urung mari cek munggahne ning trek. Lho ngono ki lho ora salah. Mas, sampe ning donya rekoso kaya ngono kuwi ora salah. Ning donya rekoso, ning akhirat rekoso neh sampean. Nggih napa nggih, Bu? Awake dhewe melarat bene sing penting ibadah kaya. Ngono lho. Ya lek koyo selebritis ning Jakarta kae, Pak. Arep tuku kapal pesiar keturutan, jet pribadi keturutan. Arep ning Afrika, Amerika, Asia apa rekreasi nang dia keturutan. Arep golek wong wedok model apa keturutan. Cara ning donya ora ibadah tau penak. Nek awake dhewe melarat, nyak dolat. Terus ayumu Ngisuk sing sugih petuk karo sing melarat ning akhirat. Padha gak penake. Sing melarat muni, "Yek, kowe sugih ra penak saiki." Lah kowe melarat yo ora penak. Lah iya kan padha. Iya ning kene padha, tapi ning donya kan ora padha. Kowe mbiyen ning donya kan kere. Aku sugih. Kowe, melarat, gak nyolat. Terus ayemu. Tuh, engko mulih wiritane kowe ya. Melarat, gak nyolat. Terus ayemu. Mulai tanggamu krungu kowe dibendhok mlayu. Lah kula kan gumen nek piantun terhormat, punya jabatan terhormat kados Pak Camat ya Allah. Pengajian sregep rawuh, jamaah sregep, Tuhan sregep, punya jabatan terhormat, ning donya terhormat nang akhirat terhormat, Pak. Wis ning donya nak nyolat. Ning donya nak diregani ning akhirat terus nyelepmu terus penakmu. Ki ibadah ki ora ning sing abot lho Pak, kadang lek dingen. Wis golekno ibadah sing abot aku pengen roh. Wis, salat is suwi ping 5 lek sak salatan 5 menit ya mek 20 menit lho. Urip 24 jam mek kon salat 20 menit, sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning arep HP oleh. Wis. Kuwi lek 5 menit yu. Adik modele wong kalangan ya 2 menit ya res kok. Salat wajib ngadeg lek iso ngadeg lho. Lek ora iso ngadeg oleh lungguh. Lungguh gak iso murep lumah miring. Lek gak iso lah iso apa? Saged kula namung ketip ya wis salat karo ketip sah. Lek ketip mboten saged paling mripatmu tak remne tak salati. Salat wajib maca Fatihah niku lek sampean iso. Kula mboten saged maca Fatihah lho Pak Lukman, mboten usah salat ya aja lho. Terus salat kudu maca Fatihah. Lah kowe iso apa ora mboten? Lah iso apa? Kula saged kula namung maca bismillahirrahmanirrahim. Ya wis salat maca kuwi ae. Lho napa sah-sah ibadah ki sak mampune. Allahu akbar. Bismillah. Oleh. Kula mboten sakit lho Pak Lukman. Lah napa kula niki mau alaf nembe masuk Islam. Ilat kula iki ngonekne basa Arab kaku. Mboten usah salat ya aja no. Ya salat lha maca napa lha kowe ra godak maca ora usah. Ngadeg kok sekira ngadegmu cukup nggih maca Fatihah. Cara wong kalangan maca Fatihah 40 detik. Ya wis ngadeg 40 detik. Engko bar ngono ruku sujud bar ngono salamu. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar ki uwer. Uwer. Bari dolanan weteng ini. Nah itu maca barno rukuk sujud oleh. Sampai teng kitab diterangni salat ki wajib nutup au. Kuwi lek ditutup yo.
Loh, kitab apa? Lek ra ditutup oleh salat arian kali udo sah. Sah. Sampeyan mulih kok sawah jam 10, Pak. Saking keselining sawah turu bleksek. Setengah 11 dileboni maling. Lah malinge greget nih. Lah kok sing dicolongi sakneke kain. Sak lemari ki colong. Lambu, taplak meja, karpet. Wes kabeh dicolong. Sampai sarung sing kok nggih colong pisan. Beatek sempake beatek, kaose beatek. Wis entek jik. Seranek tutup blas. Setengah 12 Masjid Al Muhajirin adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tangi. Loh. Ya Allah kok udah aku. Ya Allah kemalingan. Ya Allah piye iki wayahe salat dhuwur piye. Sampeyan ngelingan. Jerene kitab Fathul Qarib wong iki lek salat ora ditutup oleh salat udo. Akhirnya jenengan salat zuhur udo, Pak. Boleh, sah. Sing penting sitok aja jamaah. Kuwi golek jamaah geger. Anu ning alangan enek wong anyaran. Salat nang dulan. Lah tenan, agama ki aku yo gaumun enek wong gak salat iki. Akhirnya sampean salat karo udo. Allahu Akbar. Maca Fatihah. Bar Fatihah terus surat. Mari surat terus rukuk. Lah kok nyawang gandule semaput to malah. Tenan, Pak. Mula kanjeng Nabi dawuh iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum he wong kalangan. Aku ki lek ngongkon ibadah nang awakmu, lakonono sak mampune. Golek ana ibadah sing angel. Kaji ya lek sampe duwe duit. Gitu. Kaji niku wajib tapi kangge wong sugih, lek melarat sampean dipenging kaji. Lha lak penak to. Nggih napa nggih, Pak? Mula lek pengen ora kaji dadi wong ora. Mula tetengere ning kalangan sugih apa ora didelok wis kaji apa urung. Tumpakane Pajero kok durung kaji berarti kuwi wong Pak Camat dereng kaji nggih. Sampun Pak Camat. Dereng nggih. Pak Camat durung kaji berarti camat ngunut wong. Wis sing rawuh rata-rata wis kaji apa dereng? Dereng berarti sing rawuh rata-rata wong. Pak Lukman kuwi dikai H kuwi keliru kuwi. Kiai Haji kirong kaji ki yo. Iki termasuk wong. Mula panitia rungokno aku engko sak ngono-ono. Aku ki mlarat. Lha kaji ki yo lek sugih, lek mampu lek ora yo ibadah kowe ngono. Sampai poso Ramadan ki wajib, tapi ora kabeh wong wajib poso Ramadan ora abot. Nek sampean lara dipenging poso Ramadan. Lho. Allah iki kaya ngono. Sampeyan kok lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula ning kalangan kok sok Ramadan enek wong kok rokokan karo ngombe kopi isuk-isuk berarti kuwi wong. Aja dilokne tapi diendangi. Assalamualaikum Pak D, luputku ngapurane lho Pak D lagi ngerti iki lek jenengan lara. Lara piye karo lagi sasi poso sampean kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean kan lara. Pak D ini menteleng lara ndiasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Lho, tenan. Malah salat ki ya ngoten, Pak. Salat ki penak. Salat ki kangge wong waras. Lek gendeng oleh ora salat. Lho lak penak to. Mula lek pengen gak salat dadi wong mula lek ning kalangan kok enek wong ra Jumatan aja kok lokne pancen kuwi wong. Nek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora Jumatan?" Jawaban ayahmu wong. Lho zakat ki ya ora abot lho, sampeyan iki lek panen sak ton Allah mek njaluk sak kintal. Sing 9 kintal PN, abote ning ndi? Lek sampeyan wis netepi nisab kon ngetokne zakat kok. Sampeyan iki lek panen sak ton, Allah mek njaluk sak kintal, sing 9 kintal PN. Ki sampeyan dadi wong tani kangelan apa? Sampeyan iso ning sawah sing nakdirne Allah. Sampeyan waras ya sing paring Allah. Sampeyan iso tuku sawah sing nakdiri ya Allah. Sampeyan dadi wong tani cara wong kangelan ditung kangelan mek kangelan tandur tok. Bar tandur ya kok tinggal mulih. Apa kok tunggoni pari sampeyan? Ora. Mosok tandur malaikat ditelepon kat dalem Gusti wong kalangan wis tandur pun.
tunggonono ya kat lho. Enten apa Gusti? Adotana. Dadi malaikat iki bendina ngodoti pari sampean. Kuwi malaikat iki rumasamu. Mosok modot dhewe. Ora mungkin to barang ra enek kok iso ngodot barang enek iki lho. Masa wis dhuwur ditelepon kat dalem. Wis dawa, wis kok adoti pun. Anu ya kat glintirana pari ya. Akhirnya diglintiri pari dikeleti karo glukol. Basa panen Allah mek njaluk 1/10. Kekno tanggamu sing mlarat, kekno dulurmu sing mlarat gak diwehne. Sampeyan iki lek panen sak ton zakate sak kintal, Pak. Sing 9 kintal PN. Sampeyan iki diarani wong loman, lek sing sisane 9 kintal lho kok tokne. Mergo sing sak kintal iki dudu tek sampean. Mula lek nek wong ra zakat ngapunten niku ngentit niku. Tek wong mlarat dipek. Sampeyan lagi loman sing sak kintal kok tokne, terus sisane sing 9 kintal niku sampean sedekahne. Niku sik diarani loman sampean. Dadi lek mek ngetokne sak kintal, wah aku cek cetil. Lha saiki ora malah ngintal mitan kok. Wong iki tekono. Kenapa kok gak gelem zakat? Ya mergo gak iman karo akhirat niku wae. Padahal sok ning kono iki Pak. Sok. Bu, ibadah nggih. Sing marakne gelem ibadah siji iman karo akhirat. Sing nomor loro sadar bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Ojo kok uber nemen-nemen. Ojo kok uber nemen-nemen. Mula sampean tingali bayi iki lek lahir lak tangane gegem to. Nggih napa nggih? Menusa niku Pak Camat, sejak kecil sudah punya cita-cita dunia harus berada di genggamanku. Mula awake dhewe mbasa dadi wong lak senengane lumpuk-lumpuk. Pancen kecilik wis gegem, Pak. Lumpuk ning motor, mobil, toko, sawah, lumpuk-lumpuk. Sampeyan tingali mbasa mati lak begar. Niki isyarah menusa ki ning donya senengane lumpuk-lumpuk, mbasa mati diculne. Piang. Gak enek sing digawa, Pak. Ora nek wong mati tangane gegem kejaba mantan petinju, Pak. Lho tenan, sawahe diculne, omahe diculne, mobile diculne, jabatane diculne. Diculne kabeh lek wis mati, Pak. Lho tenan. Niki isyarah niki. Bojo ayu ya di. Mula Sayyidina Ali nate ning ngarep kuburan iki bengok. Oi, wahai penghuni kuburan, sampean gak ingin tahu cerita keluargamu di Tulungagung? Tak ceritani. Sawahmu sing 10 hektar entek. Lehmu kangelan, lehmu belani, dintekne anakmu sing nomor 3. Tokohmu jeleput di Sitabang. Jabatamu, urung 7 dina digenteni kancamu. Bojomu sing jek enom, sing janji sehidup semati, dirabi Kiai Lukman. Dawuh Sayyidina Ali. Cara wong ning kuburan iso muni dawuh Sayyidina Ali. Mesti jawab, "Nggih, Sayyidina Ali. Tibake sing kula beto namung amal ibadah kula. Semua saya tinggalkan." Iki lho. Piar. Lehmu belani kene aja nemen-nemen. Lek wis mati piar. Iki lho. Kuwi janji hidup semati. Sing lanang dikubur, nderek Mbak, ndak ngene. Ndak lemak. Wis, aja nemen-nemen nggih. Donya iki ya tapi jangan ngorbankan ibadah. Sing terakhir nomor 3 sak menit. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah ni sing terakhir jenenge hidayah. Nah, wis terakhir ngono ya ora kuat lagi. Mulih wong iki lho. Ya ngono ibadah ki ora betah nih lho. Ya kak nambah neh. Iya wis kono. Heeh. Wis. Ya ngene iki ibadah. Iya. Wes, iki lek sampe enek sing tambah sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Ora, lah iya berarti lek sing mulai berarti rondo. Ya coba. Ya ngene iki ibadah ra betane. Iya. Iya, ra balik panggan. Iya enek sing arep madeg nek kuwi. Wis sida mulih ora kuwi? Awas lho jek enom awakmu wayuh tenan iku. Hidayah Pak. Hidayah itu petunjuk dari Allah.
Kula sering kali matur, kita itu ning donya ki mek ngapunten Pak Camat, dalam tataran ilmu tok, urung sampai amal. Wis Bu, sapa sakmene sing gak ngerti lek ngrasani iki dosa? Kabeh ngerti lek ngrasani dosa? Tapi kita belum mampu menghindar. Iki lho hidayah. Wis sapa to wong sak Indonesia sing ora ngerti wong Islam salat ki wajib, tapi gak kabeh gelem sing garane gelem salat ki hidayah. Jadi awake dhewe ki jek ngerti tok, tapi urung punya kekuatan untuk melakukan. Kabeh wong ngerti lek ngaji ki apik, tapi sing nyang lek mek iki tok. Mergo sampean dikai hidayah, yu ngaji yo. Celek budal. Pak Camat jenengan rawuh, celek budal ki hidayah. Liyane nak budal. Nak lo ipi ae. Ki jenenge hidayah. Sapa to sing ora ngerti lek jamaah ki luwih apik tinimbang salat dhewe. Tapi gak kabeh gelem ki jenenge hidayah. Nek wong liwat ya nyawang rono. Ngono ki jenenge selingkuh. Sama nek ngaji kudu rene, lek rono berarti selingkuh. Sing terakhir hidayah itu petunjuk dari Allah, sentilan dari Allah. Lah awake dhewe iki sapa to sing gak ngerti qobliyah ba'diyah ki apik. Ngerti kabeh wong ngerti kebaikan, tapi untuk melakukan kebaikan iki lho perlu hidayah. Siji iman, loro kesadaran dunia tempat masalah, yang ketiga yang menjadikan faktor awak dhewe gelem ibadah itu hidayah dari Allah. Mugi-mugi pengajian dalu menika bersamaan kalian hidayah Allah. Amin ya rabbal. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Mugi-mugi sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subula salam wa nakida min adh-dhulumati ilan nur wa janibna al-fawaqi samawati rabbina fatan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga desa Kalangan, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya pejabat wonten Kecamatan Ngunut ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir usun khassah panitia, usun khassah Pak Camat, Pak